Botole anake lek paling. Ya. Eh. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya yo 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 yo. Pamintaku Kang Masidya asih atut-rutut tansah reruntungan ing sarina sawengine jatan jinjang sarambut lamun adoh caketing ati monggo ingkang kagungan kersa Mbak ibuke supados tindak wonten papan pagelaran nggih. Doni Mas Mustika nekwa Kang